aku ora bisa lali wong sliramu kepujanganing ati nadyan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rina wengi harap sekapan balimu ayo yo sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku mung kebak tresno nanging ati ku mung gawe lara jas ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa Eko hatiku gogos teko lonyun pangapura ayo wong kae iki aku ora bisa lali wong sliramu kepujanganing ati sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebak tresno nanging ati mbok gawe campur sari kok gayenge kaya ngene. Tanggapane pira to iki, Mas? Teko nggon aku kono gelem ora? 1500. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa ati total rata-rata gogos teko lonyun pangapura Satu persembahan Harmoni Bang Dion sudah berlalu.